Selamat malam, Dik cantik Lintang Kairo. Ya ampun. Pripun kabare Sowira cethuk? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Jenengan pripun? Alhamdulillah sehat ugi. Kita belum kenalan ya, Mas. Dikenalin ya? Iya no. Heeh. Namanya sampean sinten? Aku. Nggih, jenengan Aku paling asma sinten? Heru. Heru. Mas Heru. Apik men jenenge. Ki minangkani pamundutan kagungan dalem menika wonten kawin kontrak. Oh, saking Bapak Toto. Saking Bapak Toto ugi Kawin Ibu Jarwati. Ibu Jarwati. Dipinangkani ya, Nak? Saderengipun kula pengen ngaturaken sugeng dalur nyen. Sugeng dalu Bapak Ibu. Kok ngantuk to ompane Om? Iki sajake sine petengahan ngantuk, lek sine Lah, padangan nggih. urung ngantuk. Dereng ngantuk nggih, Pak? Bu. Nggih. Pun, wis ngantuk kabeh, Om Mas. Nah iya, Ayo turu, bar Rek, mamuk padha ngantuk ki piye? Ayo dikek sing jingkrake ben tangi kabeh. Dalam dilanggam nih. Oh nggih bibar kawin kontrak langgam mawon nggih. Kawin kontrak dilanggamke. Apa ya nek to? Lah iya. Bapak Semirin. Lah nggih. Nggih ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu ingkang sami lenggah. Om, kongku ya rawuh lho Om. Ingkang pundi? Pamudi telepon wonten kawin kontrak nggih. Setunggal malih. Setunggal malih. Wah wonten sing nyuwun langgam, Mas. Nggih, monggo dipinangkani setunggal mboko setunggal. Nggih, menawi Kakang badhe minggah. Oh, mboten. Mboten nembang kok. Ketoprak antum mriki nggih bareng kok, Kang. Diparingi setunggal langgam nggih, Om. Mungkin Bapak nyuwun langgam. Kakang nyuwun langgam napa, Kang? Napa, Kang? Napa badhe duit? Bapak Ibu menawi ngersakaken langgam. Dipun paringi nganu mawon. Napa? Nyidam sari. Oke, nyidam sari. Nyidam sari, Mas. Langsung no. Engko limbuhan bawa. Kompak eram to, Mas. Kompak ya. Oke, lanjut. Mas MC, Mas Heru. Niki wau Mbah Kongi Mbah Marsum mugi rawuh. Kripik gedang kripik telo didendang waton ning rata. Monggo sepote Mas, monggo. Monggo Pak Mbah. Marsum katuran jumeneng wonten mriki. Mbah Kakang, monggo. Nggih, menika katuraken deduetan kakeyan Mbak Sri katri jumeneng. Monggo. Ibu Sri. Ibunda Sri. Lo. Monggo Ibu Sri. Nggih. Alhamdulillah. Dhewe wektu. Nggih. Nggih, matur nuwun dhumateng para pepundhen, para sepuh aji sepuh. Khususipun putu wayah Dole Deli ingkang nindakaken nggih menika nguriri budaya Jawa ingkang adiluhung. Mbak sugeng dalu, salam kenal. Nggih, wilujeng dalu Nggih, Bapak. kagunge Lintang Kairo. Kong, gak kangen putumu ta, Kong? Ya tandha ya sing ngene. Sangu. Sangu mesih topeh. Lah iki aku lek ya jan apa setakane sangu iki. Ya engko lek mampir ngetan sangone. Nggih. Wis saiki secara singkat padat sore-sore engko lek ngobrol engko lek limbukane. Nggih, badhe nyekar napa, Kong? Beh. Lah iki jenenge campur sari iki engko lek dijukone yang jula-juli ya engko limbukane. Nggih. Iki digene gubuk asmara ya, Ceng ya. Nggih. Engko termasuk humore ditokne ngene limbukane. Heeh.
Ya, be aku lek diapit sinden rada ndredeg aku. Ndredeg apa lek dijaluki saweran. Sindene ayu-ayu to, Kong. Be, lek dia awar terus putune lho, Jan. Ya wis gak apa-apa. Nggih. Monggo Ibu Tak Asmara. tak jajal suarane ya, tak jajal sik. Engko lek ora penak terusno. Oh. Dindingane Mas, heeh, dindingane Mbak. sak pira. Sakmenten kok jenengan timbali Mas to. Ya Mas. Samenten. Heeh. Samenten. Enggak mbiyen kan tau nom. Ya, kaya bapak-bapake para yoga kan tau Rencangin nom. jenengan. Heeh. Rencangin jenengan. Iya, wis kena. Nyingkar nyingkur. Kalau ora pasti pas Pas, pas Kong, pas. Kong. Ora pasti pas nih. Nggih, dangu-dangu ya pas dhewe. Wiwitane nyingkar nyingkur. Kakungmu penak Dalin? Penak. Itu mau penak. Sae, Kong. Aku tak, Sae, aku tak. sae. Heeh. Sing awakmu rada tak Sae singkur to nggih, titik. Bapak Ibu. Lingsam yen kelingan. Kelingan apa? Niki astane kok bergetar niki ten napa? Aku lek pedhok kaya jenengan redeg lek ku mbayangne ndah nio. Buyuten lho, Oh, Mbak. buyuten Aku lek gayaku terenak, aku lek awar sinden ku redeg. Terang-terangan redeg aku lek balik ku wayahe mudhen masa mbah ra ninggali ya. Ora ninggali yo isin lah nggih. Lelampahan kangka wuri tresno tulus nadyanengku bekas marah diamongi. Lanjut nggih, Kong. Iya, angkatan ndak cahayu. Heeh. Diangkat nggak terus dijelok nih. Diangkat dibanting. Dibanting. Monggo. Yo. Yen liwat aku kelingan. Ayo ndok terus nando. Tekae biyen tanggul leren ning jaga kabak tulisan warna abang tandani seprawan jenengiku bekas mara biyen kae tak ngandung tresna tanpa pantau tanpa kuasa ketepati ketepan asmara. Rupakai nyimpan wati nganti bisa ora bakal lali. Rupakai kepak cerita tengah wangi nganti kekatrina. Pripun, Kong? Wes. Gayeng nggih, Wes Kong. kunyus kunyus. Kanyus, kanyus. Kunyus. Ayo Ceng ya. Monggo, Mbak Sri. Kunyus kunyus. Heeh. Wes Ceng. Oh, Mbak Sri. Saiki ganti jenengan. Heeh. Cadetan sajroning ati tahan luntur saya hati aku kowe dadi garapan barang
Dumateng para bapak para ibu kakung suwanguti kang hormati mekaten langgam campur sari gubuk asmara. Yo. Ya ya yo ya ya yo. Pikiran muda, raga remek remek. Semangat nggih, Kong. Iya. Caketan sadroning ati. Datan lunga saya marati. Ya ya yo. Ayo, Ya ya yo. Aku kowe ngati karo marang kene. Ubah Cih. Pinjin. Ya mau kempis-kempis ora apa-apa, sing penting semangat. Semangat, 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 Semangat Mas ya Mas Weli ya. Semangat, Nah, Mas semangat Weli. oke. Ha. Iki kok ngene, iki ki lek aku Pripun, Kong? lek urung dikempling iki kok mudhun keserimpet-serimpet. Aja ngadeg sik. Pripun? Dikemplingne Oh, sik. aja ngadeg sik berarti lenggah. Iya. Oh, nggih. Rondo kempleng. Lah iya no. Heeh. Iki kok Panjenengan kakung remenane sing rondo-rondo to, iki Kong. favorite kakung lek ra rondo kurang pas. Oh, Aku golek aku rondo. Rondo umur swidak ngoten nggih. Ya 80. Iya, Lah swidak ya. ketuen to, Kong. Lah lek swidak iku jek duwe tujuan. Lek 80 90 iki kok mek gur terus karek mbagi apane ngono. Ayo cok rondo kempling dados. Yuk. Iya. Mas Victor, sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, sugeng. Sugeng dalu. Lagi bar ngunyah mercon ya. Kok ngunyah mercon piye to? Ah, piye to? Iso nyekel apa rajane? Mau mata-matane kancane, Lah, iya. matane dhewe ya picek. Mandene Lah, nyekel tenan. mikir Lah, teteh oh. yo. Lah ora dicekel dicolke kok. Lah sampeyan Biasane iki kira ya jal neh nyo. Lho iya to ora iso to. Wes sing tukang shot tombok Mas iku ya ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Bot-bote ngeboti dulur kok Mas. Nggih. Nggih. Nah, enteng to, Kak. Alhamdulillah, makasih. Pripun Ya. Mas Dalang? Ya ampun Dalange ganteng. Ganteng ta, Mas? Jan. Apa nggih? Pripun Mas? Lah pripun? Badhe duet. Kok sik? Kok sik piye? Mosok lagi wes Aja langsung. ngretek to Mas. Masa wis. Urung apa-apa masa wis lho. Masa wes. Mboten maksud kula kan Apa? apa ya? Heeh, perkenalan sik menawa para warga masyarakat turun tepung. Nggih, nderek pitepangan Ah. dipun tepangaken nami kula Lintang Kairo Bapak Ibu. Lintang Kairo. Pitalu saking pundi, Nok? Saking Karangdinaya Kepong, Pare. Apa ande nyawa kepung. Ngono iki. Piye to Mas? Lah menapa to? Kuwi jan yo sudarungan yo. Lah jan yo ngono, kene picak kono sidorungan ancanan. Wis Anjir grup iki ora cetha kabeh. Ya ora apa-apa. Saking kepung. Kelas piro, Nok? kelas tunggal SMA. Kelas tunggal. Lah bisa TK kuwi. Berarti Yo. kelasmu kuwi. Oh masih TK ya? Aku playgroup. Oh, ya Heeh. mene TK nggih. Kamu nggak sekolah? Enggak, aku libur kok. Oh libur. Alah gemas e. Anake Allah sapa Allah iki? kemayune. Allah Anake Allah sapa iki? kemayune. Anake Pak. Lah besok gede dadi apa? Dadi apa ta? Maling dasmu kuwi. Apa iso? Mantri. Kaya mantri. Dadi apa, Le? Dadi apa, Le? Mantri apa? Mantri sontek. Nyontek sapa? Nyontek bojomu. Ah, mbuh. Heeh. Monggo nganturke lelagon. Nggih ngaturke donga sik nak kanggo Mas Donga sik, Billy. Nggih, Ah, muga-muga mugi-mugi piye. Mas Willy kedepannya tambah sukses. Amin. Dalangnya tambah lancar. Amin. Aku bijak terus. Amin. Amin. Sik ra penak iki. Ah, Piye? Yo maksudnya nggih. Diamini to, Mas. Amin amin wis ta amin. Jangan. abot banget ngejak lintang iki kayak abot. Abot piye? Nyabot dong ngejak lintang kok akeh Ya abot. betul, Mas. Buat piye to? Lah kok angge Angge. Ya mboten maksudnya Maksudnya nggih. Amin. Oh iya. Iki meng nggih, amin karo nggih. Dadane sitok. Lambire dalang ning Awi. nyune ram. Aku Ya. iki kaget lintange. Apa? Biyen Piye to, Mas? ya zamane aku pertama mayang ning kene iki tak jai Cik. Meneng lho nyanyi karo Gur. Menenge ngadeg. Wah, saiki kok piye? Gimana? Aku cantik enggak? Loh, ngono iki tandake saka nyekel mic kuwi wis ketok. Nyapa Prima. iso yen sik perawan ki nyekel mic ngene. Sik malu-malu. Saya malu-malu. Terus ilat gede. Ku nek wis do rabi ngono iso cek Tegen cek ya. tegen umur umur ya 20 sampai 40 lah. Sampai wis terus Kulino. kulino. Ya. Terus saya
dewasa yang sayang ini. Oh. Lah maju. Tegese sayang ngene iki apa? Ya saya munjuk ngono saya mantep. kuwi umur 80 nang 100 sih kan. Oh iya. Ya. Ngaturke napa? Nggih, ngatur nih. Ngaturke apa, Nak? Agon. Wow, kadose wonten ingkang nyuwun lintang asmara, Mas. Lintang Oh, lintang asmara. Iya. Iki lintang asmara iki duet to. Duet. Lintang asmara sing pita? Aduh. Kuwi lho. Jajal. Toro ratri kuwi. Sa- Kampung cipta pukulun. Sirmu. Dulu. Iki duete kali Mas Willy mawon Duet apa? dong. Duet. Ayo, duet. Duet temu nama dhewe lho. Suara kuwi Apa? lah apa? Lah iya dijajal to karo jare pengen latihan, pengen Ayo. Jare pengen nyedaki Ayo. cewek. Ayo iya. berdiri boleh mboten? Berdiri boleh. no. Ayo berdiri, Gua Mas. mau. Lungguh mawon ngadak. Pareng nggih berdiri nggih. Pareng nggih. Lega napa berdiri niki dalange? Berdiri. Kowe wis berdiri burung? Urung iki. Urung ta? Apa nih to iki, Mas? Aku ora melu-melu. Ya guys iki aku jek lungguh. Oh, sik lungguh ngono Victor ki. Wah, pikirane Pikiran ayo. kotor. Pikiran kotor ini mau. Tutuklah dhewe aku meneng kok, guys. Delok ta sikile Ngambek. Ya lintang asmara. Tak lungguh wae ya. Nggih, Ya wis sampai lungguh apa-apa. pinangkani. Nggih. Lintang Aku asmara. ya Aku duduk lek ngapal. ngono. Ya duduk kono. Duduk endi? Mboten mareng no. mboten mareng. Mboten mareng. Nek lenggah mriku mareng. Apa? Wes sungkan we. Ndak sakit ta lho. Apa? Iki ndingi rene iki wis nggawa Pasangan. Sopo? Apa? ambos apa ndingi? Masa wes duwe? Ya nyanyi. Alah. Nyanyi. Masa dia pacar to, Nak? Mboten. Malah Victor kadung arep nyedek ki. Aja bater-bater. Yuk, monggo dados lintang Gak mau asmara. aku sepantaran kamu pendek aku tinggi yuk. Nek Modar. Ya wes rasah bae tenan. Ayo Mas. Yo. kok sik. Aku tak iki. Oh, ngayu. Mana Mas bisa mboten? Alah. Langsung mawon. Wong ayu. Nah, Loh. aja dulu. Piye to jane? Dalange gendeng. Bendak Guyu-guyu dhewe. Wedi aku. Endi lekase endi? Wong ayu. Tuwek men. Sinuwun. Sinuwun. Nah, kok cari parang kok. Sinuwun. Lho, metu bluke. Ya. Dedek. Oh. Tar Rene. Apa? Rene apa? Apa? Ndak sandingan. Iya. Kayak undak-undakan. Lah kok isih dhuwur Mirza. Lah iya, kamu kok yo, lah iya. Namine sinten, Mas? Nah, mikir motor. Nah, iki. Tes. Tes Ya. muni. Tepangaken nami kula Mirza Kairo. Mirza Kairo. Sinten Mbak Lintang Kairo? Adike. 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 Oh. Kelas pinten, Dik? Kula sakmenika kelas 6 SD. Wong nek alus ya ngene iki. Alus. Dididik dengan benar. Benar. Kowe kae umur 3 tahun wis pinter to? Pinter. Pinter maling. Ya. Nggih, Ha-ha. badhe ngaturaken. Sekolah endi, Dik? Kula sekolah teng SD Kebong 2. SD Kebong 2. Nggih. Kelas pinten? Tak. Kowe kopo apa piye to? Kurang ngrungokne. Kowe kopok Kelas. waceng. Kopok waceng. Kelas 6 SD. Nggih. Heeh. Terus kelas Ayo, 6. Kelas 6. wis kelas 6. Mbak besok SMR endi? SMP temu di. SMR endi? No ningali kahanane riyen. Oh iya. Nonton tahanan nggih. Ya muga-muga Dek Mirza Nggih. nggih tambah sukses. Amin. Nah, sing apa sing dicitake tercapai semua. Nggih. Bisa bagiane nusa bangsa lan agama. Amin. Minallahumma. Amin. Ayo ngaturke apa Ngaturke lepur tetembangan apa? karo para anu. Dalang ta? Nggih. Sesideman. Loh, dikoni dalang pura sesideman. Lah iya maksudnya iki dalang sing Seneng sesideman. Jenengan dalang. Tasik belajar. Oh, tasik Oh, belajar. belajar. Kalau mbok suluk sitok-sitok apa dok mosok. Ah iya. Iki teko omah iki. Nyapa? Wah, iki nduduhne Apa? nek iso Yogya.
Yogja. Solo Yogja. Oh ya. Ya Solo Yogja. di Diketokkan. Apa bahasanya diketokkan? Ditunjukkan kemampuannya. Ada Yogja. Tunjukkan kelanangan. Yogja Napa Mas? Lah ndi iki sing pas nek omah. Lah semerep namine kula niku tasik belajar. Ya wis tak kono. Napa nglirakaken? Solo Cakapane piye? Cakapane piye? Solo wae ra apa-apa. Cakapane sing piye? Niki pendek suluke, jogak no, jogak no. Nggih, Menapa to harus juga karep. dedoki Wil. Ah, dedoki. Dedokane piye, Cuk? Aduh, kene. Ah iki Jogja ya ora melu. Ujian Yogja ra mangkat ngene iki lho. Ya. Yogja jogak ya. Cempol karo tangane gede cempolane. Nah, jenengan. Ya. Yoko wis sanggeni moyo, wis sanggeni moyo Wisnu Pratinta. Yoko wis sanggeni moyo Wisnu Pratinta. Wah, tepuk Wah, luar tangan. biasa. Luar Oke. biasa. Lagi kono. Lihat siret suarane apik iki. Ape ah. Kowe iki aja ngomong ngono. Weh, weh ra iso to Solo Yogja. Ora iki. Mula ujian mangkat. Ujian turu. Nek Bapak Ibu. Oh iya, sorry, ngapunten. Ra apa-apa ben. Rakyat dijur ning kene. Syukur. Heeh. Monggo. Belajar ndalang karo sapa? Nggih. Kula Gurune sinten? Ki Gedhog Siswanto. Oh, Ki Gedhog Ki Siswanto. Gedhog Rawuh pra to? Rawuh. Pak Gedhog. Oh, niki wau Izin. Pak Gedhog boten saged dugi amargi boten saged rawuh. Margi tasih wonten acara kegiatan sanesipun kepala iki lho, kepala sekolah wonten Malaysia. Lha iki somben arep Singapura iki. Oh, Lah ngopo? Menjalani hukum gantung. ngawur ya ora. Nggih. Amin kan lho. Amin. Terus digantung apa aku? Ayo ngatur kapan? Monggo Sesideman ngatur kanggo bawa ya. Bawa nggih. Nggih, nggih. Duit ngadi. Asik bawa sik. Bawa sik. Golek wedok anak. Anu, sampean bawa terus sinembang liyane ngono. Nah, nggih bawa sik. Jangan Sampean bawa, engko sinembang terus engko duet. Ngono. Ngana direncangi Mbak Dinda. Oh, Mbak Dinda. Oh, milih. Ya Mbak Milih. Dinda ya. Nggih. Mboten apa-apa ta? Terus napa los, Mawon? Iya, engko bawa sik. Terus engko direncangi Mbak Dinda. Ora, jane yo pinter bae. Milih sing gaul. Sing gaul. Dadi engko 0 koma. Napa Gede iki Nah, Gede. maksudnya iki awake niku lho awake. Iki cilik-cilik ya pinter mbanyol iki. Bah aku kok ndak wedi kleru. Ya, ndang bawa sik ya. Bawa sik, engko dados. Nah, Wiwit tane. Tepuk tangan. alah get. Yo. Bocah iki ngantek kaget. kaget lho. Handerek sang Cangkemnya kurang mepet. Cangkem apa to? Tambe to. Oh, tutuk. priya bagus kang oleh budaya Cengkoke jan luar biasa. Mas Dalang Ayo kowe lho. nderek Syukur. tanglet pekek niku napa Pudar kowe yo. Nek niku pekek mboten ngerten nek pekok dalange. Dagelan asu raya. Pekek iki Pekek kuwi bagus. bagus. Ah dipisiki. Menjerana Ora, kuwi yo eling-eling kok. Eling-eling. Pekek iki Ning ya jane ya krungu ngono. Lah iya. sowan nyangkut to gede bandara terus
saking ukir swara kurang permono ing wasesan ngungrung Angungkrung. ngungrung marang bendara yen bendara niku napa Mas Willy? Ayo Wil. Ndara ki ndara ta? Nggih ta? Bendara ki Ndara ki apa? Ki ya kayak nika ndara. Kan apa? Bukan Gusti Bos, bendara niku bos. Bos lah nggih, ndara tuan. Lek Maruta. Maruta kuwi Abab. abab angin. Apa ra metu angin Oh iya. ora gur abab tok. Lek Maruta Gondo niku napa? Maruta gondo. Hambu angin. Maruta Gondo niku entut. Oh, Maruta Gondo niku entut kalau. Tor pe kalah lucu arek iki. Aku tanara dagelan. Yo terus ki. Ganti. Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sasideman. Kendangane Gonggomino. Tayoke yo. Nggih. Digarap tayub nggih, Bapak. Eh. Garap tayub kendangane Gonggomino terus mengke inggah dangdut. Nggih, Mas nggih. Mas, nggih. Nggih, lho sik nyindok kok. Ya. Monggo Mbak Mbak. Oh ya iki Mbak kene iki lagi ditinggal ki piye ta? Ya ya. Alah cah manis ya kaya ngene. Jan. Aja mak surong cilik lho. Jaluk tak jongkrok nih. Lho karepe dhewe. Nggih Mbak Dinda. Luweh becik patenono timbang perpisahan Radya Kang Selestio tak rewangi samudana marang kula warga garwalan praputra. Jiwa raga
Mudun. Wah, wah. Ya, colke. Wah. Waduh. Pun suwuk niku ngaten lho. Fat out. Niku wau jenengan apake, Den? Tak duku Mbah Petruk. Wah. Asik tenan. Luar biasa. Siti mewah. Ya kok jenengan saged kiat junjung buta gedene semanten niku? Iya Petruk le latihan soale butone cilik-cilik. Oh lah. Ojo dinalar ya Petruk. Nggih boten ajeng kula nalar. Pun monggo Den. Nglajengaken lampah riyen ya Petruk. Ayo derekno aku nggih ndika ngestaken dawuh. Putuku Nger. Wes mana? Kula wonten dawuh yang Kae, kula sing sisih Pratina kae ana wit gurda gedhe kang dumunung ana sak cedhahing Gundaka. Prayogane kanggo mapan Subrata minta anugrahaning Hyang Agung. Wis enggal tindakno aja nganti rondening gawe. Eyang Tapa brata menika kangge menapa to Eyang? Kanggo nyambungke rasa lawan Gusti Kang Maha Kuwasa. Dimen sira bisa anggayuh kamulyan lair lan batin. Kula menika sampun mulya Eyang. Kula menika anak ratu, anake wong sugih. Boten sapriyatin nggo mantuk mawon kula pun luwe Eyang. Oh, lah kondong blekudung Nger Lesmana. Kowe iki calon ratu ya Nger. Ratu kuwi kudu mumpuni ing saliring reh. Ora mung hidup madang wae. Kudu gelem prihatin lan prihatin.
Mara gage wiwitana anggonmu Sumedya, Ngger. Lah nek kula menika hidup ngombe kok, Mbah. Mboten madang ra masalah penting iso tuku ombe. Kowe iki ya meng padha wae. Wah, mara gage wiwitana anggonmu Sumedya, Ngger. Iya, Ngger. Wis aja sumelang. Pone yang kelawan paman-pamanira Kurawa Narada saka sak pembalang lawan jeneng sira, Ngger. Nggih, Eyang matur sembah nuwun. Wis gek mapano. Meraina semubang iwang haruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkani kara sageter kene tuaning kong lerwu sing bini panca ong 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 yen ora kliru pamawasku iki putra Ngastina Raden Lesmana ing atase Sumedi kok ora bisa wening rasane ya coba tak dedere bocah iki Eyang ya ampun Eyang ya ampun Eyang Ana apa, Ngger? Oh, lah kok mlayu-mlayu kaya mengkono. Kaya lagi doyak karo kewan-kewan ganas. nggih leres Eyang leser anu leres sanget Lah banjur kepiye? Doyak apa? kula dioyak kali macan yang wah lah ya kujur jeneng sira gagal tanantuk karya pancen godane kaya ngono kuwi kok Ngger sira ora kuat godha ana macan wae wedi Oh, lah dalah Lesmana, Ngger. Piye to Lesmana? Dadian ngono sira gagal tanantuk wahyu.
Wis, prayogane bali ning Praja Ngastina wae. Nggih, Yang. Raden Samba putra Ratu Ndrawati. Yen Prabu Kresna kae ratu pengpengan, apa anake lanang uga mulat kaya wong atuwane? Yo, tak cobane Raden Samba. Apa to? Ora lidok ujare wong adaplok. Bola bali iki yen tekan mesti bisa ketekan Kang Ginayo. Tuladane iki kaya aku Raden Samba. Walah dalah. Dasar anak ratu kondang yen satriya limpat ing sembarang reh. Mula cetha aku iki satriya pinunjul titah kang pinilih. Awit dina iki jagat bakal kebrebekan marang kondanging Samba. Kang wis sembada boyong marang Wahyu Cakraning Rat. Wauta. Bathara Wulandharma pengawaking Wahyu Cakraning Rat ingkang manunggaling Raden Samba. Duwi mulat sang bagus datan kiat meperho nafsu. Mila wahyu oncat saking hanggane Raden Samba, mangkono temah nglumpruk Raden Samba kaya linolosan otot bebayune. Loh. Wah. Loh. Wah, mati aku. Ora pangling putra panengah Pandhawa Raden Abimanyu. Yo mara coba tak jajali, tak godani Raden Abimanyu.
satriya. Ya kene kowe ora gelem raosa karo aku. Mengkoton dhisik kisana. Ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe. Sediane mung bakal nggayuh wahyu kamulan ora nedya gawe pepati. Apa yen wis oleh wahyu kowe bakal golek kondang. Walah dalah cetha kowe kepengin sugih lan kepengin mulya. Kanthi sugih bondo kowe bisa tumindak sak karepmu dhewe. Benerke kang luputke kang bener. Nginger marang jejeke ngadil luput pandakwamu. Ciptaning Abimanyu mung mligi mulyaki marang kawula. Abimanyu ora bakal nutup mripat buntu talingan weruh kawula kajiret dening kasangsaran. Luwih becik Abimanyu lebur tumpur lamun tan bisa ngangkat kamulyaning bebrayan agung. Wah, iki sing tak goleki.